Sedoyo Jangar Mandarungan Rampe Sambil Pak Ayo salah kalipun kula Balon Kento Jawata nyalahaken dhateng kula amun boten dhateng kawula kula cekap dhateng kula Kakang Wisantoro Yai Sanyaji amun Candhi Saptarga saged kawujudan ini dipun paringaken nyawa kula sagah Manakaken kula nuwun idi badhe matur utawi mblakaken nundhumaken kadang kula Yai Sanyaji inggih mila ngaten Yai langka kaleksanan menawi panjenengan badhe mbangun kang wujude Candhi Saptarga ingkang dipun jedelaken sarta jumeneng wonten Indraprastha mila estu boten gesek kali atur panjenengan kawangun enjang sonten jugruk kawangun sonten enjang jugruk sarana ingkang dados syarat sarananipun anggen panjenengan badhe ngadekaken nggih menika paten ingkang suci taksih derek kabeh Kakang Wisantoro inggih kadang dawuh ajeng kekiranganipun perkawis menapa Kakang menawi kula badhe bloko menapa Yai Sanyaji mboten badhe tuku kaliyan ingkang raka ya menika ingkang kula antos inggih seneng-seneng jagat saisine ya Yai menawi Yai Sanyaji kagungan nggih menika kersa kepengin mbangun Candhi Saptarga ingkang supados jumeneng wonten Indraprastha menika wonten banten ingkang kedah dipun kurbanaken Yai sarta banten ingkang badhe kula aturaken menika boten namung kobaten Yai Kakang Wisantoro monggo panjenengan panganakaken kula boten samsarata menawi Yai Sanyaji sampun sagah badhe midhanget tatakipun Kakang kula badhe amuwus sabda Yai paduka kelampahan anggenipun badhe mbangun Sang Candhi Saptarga ingkang jumeneng wonten Indraprastha menawi Sanyaji kersa numbali dumateng wujude Damas Hyang Damus Kalimasada Yai jagat wasisaning Bathara Kakang Wisantoro nggih nyadong dawuh sampun panjenengan dikakaken Candhi Saptarga saged kawujudan wonten Indraprastha yen to dipun tungkuli dening Damus Kalimasada menika ingkang kula taman kula Kakang Wisantoro boten siwak saranta Yai Arjunadi timbang pundhuten Damus Kalimasada Yai mangestokaken dawuh Mengko dhisik biasan kandhani kula wis tak kandhani aja nganti mlebu ana ing papan kene jalaran pun Kang Mas ana perkawis sing penting banget kabeh kawula ora oleh manani ning nyatane siramu nganti wani mlebu nang papan kene kangen yo kangen pun Kakang ngerti mbok yo mengko wae ana ing mburi nanging pangapunten dalem sewu Kang Mas boten perkawis bab kangen kula nika badhe matur kaliyan Kang Mas Prabu Sanyaji wonten kabar sing penting niki nanging boten saged kedahipun kula matur piyambak kaliyan Kang Mas Sanyaji nggih Yai Kandi dawuh berngendikane garwamu Arjunadi nggih pun Kakang wis weling marang panjenengani aja nganti sira masalah tanpa tindakan nanging panjenenganipun ngendikake yen to ana kawigaten tumraping pun Kakang Yai Arjunadi Yai